langsung dimasukno. Ku biasane nek jamur trucuk ya ora adoh saka nggon tukul iki biasane duwe dulur biasane. Tangga lah minimal. Lumayan. Jarene wong-wong jarene mbae, guys. Enek tunggale. Koyote Wih, gawane. wah, masuk iku. Oyot lah yo enak lho, guys, iku engko nek diumbah resik. Dibumboni Gingseng, mantep. Oh, gingseng jarene, guys. Yo lanjut yo. Oke. Poin, guys. Walah iki, Cuk. 1 Oh, 2 babon, guys. 3 4 bosku. Dapat poin. 4 kita. 4. Sak nggon iki papat lho, guys. Iki nek 10 nggon wis ketok moto 40 iki engko. Ayo. Ayo, guys. Iki wis mulai jam-jame hoki iki. Nggo ngebor nggo petualang malam iki. Poin, guys. Poin mana, guys? Ndi. Ono apa, guys? Ciblek sawah. Ciblek sawah. Cetar. Cetar rombahana. Bosku, kita dapat ciblek sawah. Ciblek, guys. Nah, ciblek sawah ini bosku. Poin. Uhuy. Gile piye Mas sing ngopi manuk? Cekrek. Yuk. Lagi ya bosku, kita cari lagi. Senyap dulu, guys. Ben lah mang jane sik. Tutupan ya, galek. Nek mau brosor. Ora. Keliwat, guys. Aku biasanya cedak ikan nek. Iki nganu kok. Ketok ae sicak. Ketapel. Aku udah cedak ikan nek. Tok ae sicak ae mending yo. Ben minta. Kena. Berah iki. Piro? Ono piro kae? Wih, Kalau miber siji. Miber. Mas. Kae. Cedek kena kuwi, kena. Yo nang kono. Enek ra? Wah, iki ya terpaksa digebuk iki mau, guys. Dhuwur soalé. Piro iki? Iki enek siji loro sing ngiber kae mau siji dicupuk kae mau wis oh iya telu kae mau urip iku sing iku urip babone iku urip sing iki loro iku gak kena iku di isane dipangan iku nek sing iku jajal engko nak menemukan kuat urip nek sing luka ora Aman ketok Mas. Cekeli sikile klepet ora. Sikile loro sing bako cekeli. Guys. Burung kuntilang, guys. Iki populasine nang kene iku sangat banyak iki burung kuntilang. Efek-efek no jelemet. Gelem ora? Gak gelem. Ngene koyo manuk dero ngono lho, manuk sing
Mano Mono. umbul. Hah? Papat. Kena kabeh. Iki telu iki seneng kene, Mas. Ini telu. Miber siji kono. Iku mau urip, kena. Urip, Urip. urip. Sikile pedot. Oh, sikile pedot ya wis gak Ah. terselamatkan berarti. Ndi, Mat? Iku mati, Mat. Yo, loro. Oke. Berarti 5 apa ya? Heeh. Iki wis ngene, Mat. 5, 4 amat. 5 ah, Mas. Mosok 5 ndi? Iki. Wis papat miber siji. Oh, miber siji barang. Nah. Oh iya. Wis teler iku wis langsung dieksekusi engko. Mas kita montrat. Iya. Wis lanjut engko neh. Iku urip. Kae tendaku wingi sing pas panen jagung kae, guys. Kae tendaku kae nang kono kae. Nah, kae pisang-pisang iki kae kono kae. Iki arep tak kon njupuk sirsat guys iki mong. Wingi iki ana loro tapi wis tuwek ta urung iki tak kon niliki nak menawa wis tuwek kan iso diperam iso diimbu guys. Mateng met, tuwek gak? Tuwek. Oke, eksekusi nak tuwek. Mateng, Mas. Mateng. Mateng Oke. malah. Siap. Hah? Mateng malah. Mateng malah nan. Oke. Lho, ceblok lho. Ceblok malah guys, aduh. Iki lho Mas mateng. Wes, cocok iki Pak Dok. Mateng wit. Wah, Iki mang- mateng wit temen iki. Iya iki mang sore aku rene kita ingeti kok gede ngono. Soalnya kuning. Tapi gak tak jukuk sore Oh, mang. gembok santai. Gembok wis. Wis. Enak sing ini. Kena dinggo. Kuwi mbok ibu Cuci mulut rungine engko mateng lah. kuwi. Iya. Oke, bosku. Oke, Oke. langsung eksekusi. Ternyata perja alang-alangku. Mana ucul? Loh. Ucul. Loh, miber. Butak met. Kena Nah, diweki watu wae taline, didul-duli watu taline. Mat, bubuti sayape. ojo Kan ah. mbok ingum, sisakno Iya. telu. Loh, taline ucul. Ini ucul. Ibro Taleni. Kok mah ditarungi sing omah mati tak warna apa? Talene sing tenanan. Tukono kandang labet lho, Mat. Tak tahu kok. So ah. Talene mat. Delok sesek lho aku apa? Iya, ditali sing tenanan. Ditali suwiwine, guys. Ben ora mabur maneh. Ndak ngiket sing rada kenceng sisan. Wis lanjut nih, guys. Rajine mbok disambung. Ayo urip kae guys dicekeli kae. Sorbet sirsat. Wah, ketemu kanca mbulange sing sempet misah ki mau, guys. Tak geli nek kulon kono kok. Ki entuk sak kresek iki isine apa wae ki, Mang. Masya Allah. Wah, kebak, guys. Bosku, put mbok ingum ora Panen. put. Apa, Mas? Wow. Satu, Oke, 1. Hitung. 2, 2, 3, 3, guys. Isine. oh, 4, Oh, 4, 5, 5, 6, gunung cilik. wah, 6. Babone guys. Babon. Babon Ketujuh. baru. Wes, habis. Habis, guys. Untuk 7, guys. Lanjut. Wong siji iki ngancene andalan iki nak kon nyuluh, guys. Untuk 7 dhewe wong sijine. Yes, pokoke wis dirica-rica iki pokoke.